artis kayu Jakarta Gusti Arjuna kalian Okta Salsa Bila Pak Bowo Mbak Mi setunggal. Piye kesayangan koyo ngopo rasane ati iki suwe ra krungu pawartamu bingung rasane nandhain Mas sing tak tresnani Dhewe aku ora balesi apa sliramu wis lali janji suci ngendi kamu wingi Mas jagan tresnaku kaya dene aku jaga tresnamu tak pasrahke mring pangeran yen mesti jodoh ora bakal kurang kalah Kasunyatan bersama Taruna Bagitawa. Ayo Le. Ayo maju. Elvan, ayo jaga Elvan. Dia, ibune budane dia. Jaga si Elvan. Menika tasnya kurang. Tas Eko, Agus, masuknya kalian. Ayo iki. Ibu Apriliawati. Ayo Mbak Lia, joget wayah Rubinomu ini. Sayang koyo ngopo rasane ati iki suwe ra krungu pawartamu bingung rasane kandang rindu Lulu, lulu, aku rangeme hotenya iku mire wis ana kantine mongko aku bisa sayang tresnaku ora bisa ilang
Oke. Kesayangan Gatur. Nggih kangge sampun katur kesayangan. Nggih. Namping rantu, konco-konco. Oh, 3 menit lagi ada nih Hasan.